Halo, mumpung PPKM rawat kembang. Gimana air cucian beras. Tinggal nyiram. Ini yuk guys. Bakal subur iki ngene iki kembang. Ora usah sing aneh-aneh pupuke. Terima air cucian beras saya wis ngususi ngono kuwi lho. Wis banyu pususan beras. Kembang wis subur mesti. Gak usah sing macem-macem. Kan. Se. Ditambah banyu ya ora apa-apa. Jadi ini saja diencer ben akeh. Ben iso kanggo kembang akeh.